Kilo rek, telepon yo. Rumah modern. Ukurannya 5x18, harganya 375 juta. Nomor ngombe. Ready kari Pinanto. Nah sebelah kiri kene iki solo pagar taneme ambek ono rostering ini ambek ono tiler ya. Saiki langsung lanjut mrene. Nah sebelah kanan kene iki dua karpote. Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing pasti wis full keramikan ngene. Sebelah kiri kene iki engko sopen gawe apa? Pen gawe taman mini yo. Nah, iki bentuk fase depan omahe iki wis full keramikan. Dukure PVC-an ngono yo. Nah, iki sebelah kiri kene iki halaman depan nih. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, opo sih masih kusen rek kayu bener nambah kesane estetik yo. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung kau lek gapi. Nah, iki langsung nang gone area ruang tamune. Ndukure lampune cemprengenter ambek vision ngono yo, apik. Nah ngene pasti ono jendeloe. Sirkulasi udara mlebu metu penanjar. Ready, ndukur ono koncone krek gawe penerangan siang hari. Cara ngono menghemat listrik. Saiki langsung